Kita warai mau lu. Buka kunci. Ini lah. Pakai peso. Lah anu nih dagingnya wis dibuka to. Rame-rame. Kok mbah dadi wara. Ulang tahunnya Ainun nih. Setengah sih lah. Bapak-bapak sayang ibu. Memang 10.000 lho. Sing apa iki? Pitinge iki. Ini mas ya. Gak bisa dilihat ya? Gak bisa. Eh? Iku apa kuy? Nek ngelah kuy lho apa segini? Kupingnya ya, makasih ya. Ini anakan kepiting dari Rembang, Jawa Tengah. Kalau bisa pesan, bisa hubungi channelnya Pak Sobirin ini, oke? Okay? Like, subscribe, and comment. Siap, mantap. Ini bisa dikupas. Dibutar. Dijilat. Belakangnya ini. Dicelupin. Belakangnya ini dibuka. Kalau sudah begini, lalu dibuka. Harus tadi loh, Mam, kenapa piro, Mam? Kuwi lagi nduk CD yo. Jadi ya, kayak gini. Sini ngene iki jaro barang. Engko iki jaro lho. Iya ora, Mak? Hah? Iya, iku sing larang iki, di inspire sing inspire di Indonesia iki lho. Jurune lho. Kuwi enek kae sing jaro lho. Kuwi larang iki. Sithik no 1000. Iya. Dulu urung bar kono ah. Ngene-ngene separone ya, nek wangi kene. Separone merona. Carian iki cari. Ngene iki lah, modele. Ora cukup kono. Bener. Ora kok geli ya jamu iki. Oh, wis bar mangan. Enak to. Wis mangan. Separone. Iki ora gak iso dimasak, Jo. Duk ora sing apal, Lun. Yo. Ora sing apal. Pangane, Jo. Masa ini. Oh, enggak terima. Mas Mas Faiz Rahman paling kepengen, Dek. Tak kirimane kok. Kepada kita tersanti, Pak.